Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang paring urip, paring napas lan paring kabudayan luhur marang wong Jawa. Para sederek sedaya, tembang dolanan cublak-cublak suweng punika sejatine dudu namung dolanan bocah, nanging wejangan kang jeru. Nanging saiki wis arang ditembangake, meh punah kalah karo lagu-lagu saka HP lan donya maya. Cublak-cublak suweng. Suweng punika anting, lambang bondo sejati. Dudu bondo emas, dudu bondo donya, nanging iman, ilmu lan hikmah. Ing ngaji Islam punika diarani al-hikmah. Cahya saka Allah kang mlebu ing ati. Cublak-cublak ateges digoleki bebarengan, ora kanthi gumedhe. Ilmu sejati ora bakal teka marang ati sing kebak sombong. Kados sabdanipun Nabi, man tawadda alillah rafa'ahullah. Sapa sing andhap asor amarga Allah bakal diangkat derajate. Suwenge teng glenter. Bondo sejatine ana ing sakupenge lan ana ing jero awak dhewe. Nanging manungsa ora ngerti. Wong Jawa ngendika, adoh tanpa wangenan, cedhak tanpa senggolan. Ing tasawuf iki padha karo ma'rifatullah. Ngerti marang Gusti liwat ati, dudu mung liwat lisan. Mambu ketundung gudel. Gudel punika lambang nafsu kasar, seneng mangan turu lan kesenengan donya. Yen wong kalah karo nafsu, iman lan ilmu bakal mambu lan ketundung. Allah paring pepeling marang umate, na'an nafs la amaratun bisu. Nafsu iku asring ngajak marang Allah. Pak Empong lero-lero. Pak Empong lambang wong sepuh, wong wicaksana, wong kang wis akeh tirakat. Lera-lero ateges meneng, sabar lan ora kesusu ngomong. Wong sing wis weruh kasunyatan biasane meneng. Sapa guyu ndelikake. Sing guyu lan pamer biasane ora duweni bondo sejati. Wong sing tenanan sugih iman, atine andhap asor lan ati-ati. Nabi ngendika, al haya'u minal iman. Rasa isin lan ora gumedhe iku bagian saka iman. Sir-sir pong dele kopong. Dele kopong iku wong sing katon urip nanging kosong atine, ora ana dzikir, ora ana eling. Sir-sir ateges eling lan waspada bali marang Allah sadurunge urip iki rampung. Saiki tembang iki wis ora ana ing lambe bocah-bocah. Bocah saiki apal lagu donya nanging lali tembang kang ngelingake Gusti. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Muga Allah nguripake maneh roh kabudayan Jawa Islam lan paring taufik supaya anak putu ora mung pinter teknologi nanging uga eling lan waspada marang Gusti Allah. Allahumma ihdina siratal mustaqim lan paringono iman kang tetep nganti pungkasan. Amin ya rabbal alamin.